Jadi bayar Jumat paling 5 menit bu ya. Tuh tapi iya Senin ngomong gitu. Loh kontrak izin ini pokoknya ngomong kon 5 menit. Jam ya, setengah seperempat. Setengah seperempat. 10 papa telu ya setengah jam toko. Iya. Eh wong kadung sak juta ya. Kowe iki lho, yo jare. Wong ndak diarani wong mabut. Ora usah mikir sing kaya ngono. Ndak diarani wong mabut. Awak dhewe rene iki ning ngene. Sik epeke hawol. Kowe iki mbok ubah, ubah to jeneng. Allahu Akbar Allahu Akbar. Wis ra usah diubah mau wis. Allahu Akbar. Eh. Urung wayahe. Lah setelane kaya ning masjid e. Mau wis ngono lho, ya. Mangko wene. Epeke longi ya, Jen. Epeke longi, epeke longi. Lah, cek low low low. Aku kayak muadzin. Lah nek muadzin kono ape lah aku pengen ngadani mayit teh. Wis mau lho penak. Cek low, epeke longi neh. Ha, ming ra gudak-gudakan. Low, cek low. Apa sone jenenge? Jenenge Sidor Koso. Sidor Koso Audio Sound System Sontoloyo. Kayaknya nek gak ngiseni ngene acara dindo mabut we. Apa mabut? Makan ya? Gaji buta. Oh, ngono. Iki sing siji vokale tambahi. Heeh. Kuwi iki Dugano. Iki mau wis enak. Gua ora njuk tambah ae iki. Oh, artis sing lagi teko siji. Iya. Cek cek tambahin nek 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 nek. Cek cek lo lo. Cek lo lo. Wis. Wis wis aja diuwahi, aja diapapan. Kudungi tampah. Sampean lungguh wae ngono. Lungguh wae ndang ngopi kok ndang ana sak lengser ning mrimo lho. Kopi ini ngantar lagi nih orang umum adik dati mata umat ngusung ison lah ya buat sekali-kali disungkemi ngono lo mata sing bagus ngono lah ngono duwe gawe katuan cekak wong adus kadek ini sing bayari mbok set ta ini to apora jembri wong kok jen iki eh rasa takone jen iki malah mbok set ini aku ora itah itu ning gure ning wedhus tak go muleh nek ra dibayari lho Wedhus, wedhus. Apa? Ya, lan apa? Aku ndek wis bar ndelok konser The Bagindas. Lho kok iso The Bagindas? Wah, Bagindas wedhus. Bagindas sapi. Kuwi riayan. Eh? Itulah tekawi bagi. Lah iya, ya aku melok korban. Ya, salam korban dulu. Sapi. Dalam bentuk sasetan. Apa? Royko. Korban Royko yang engkek. Sing penting lah ada gambare sapi. Kok angel-angel to, Gong. Ngono kok sok salam kanggo ki para rawuh saka tempuran. Eh wong tempuran. Petuk neh wong tempuran. Alhamdulillah yeah. Angger mulih neh awas. Iya, dek nane ning Murlaban mulih. Kene wis kanu. Wis di hai hai borak kok penting biaran aku yo ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sawana daleme bapak sinten, Gong? Pak Paidi. Pak Paidi muga-muga dina kingku awak dhewe ora dipaido. Lho. Ya, pergo sak jemah rada ndek. Ya, rada cepet acarane. Pak Paidi nyeng kuyung dape. Wah, ngato ngantene. Wah, nganggo kentu apik. Nganggo ketue kentu. Iki lho, ketu. Kok kentu? Kleru, Mas. Wah, lha apik aku nyawang ngantene kok. Mato kalau jase putih. Heeh. Putih. Ketune ireng. Ya. Kaya apa? Mbah. Kaya raja dan ratu. Lah ngono lho, Mas Andri karo Mbak Uswatun Hasanah. Uswatun Hasanah iku nek cara Islam apa ya artine uswatun hasanah. Hasanah itu pengantar wong wedok sing pengetahuane jembar lan wah. Berarti pinter dijak rumah tangga. Digandeng Mbak Us. Gandeng, Mbak. Mbak Us, Mas Andri digandeng. Digandeng. Lho, kok gandeng? Piye toh Mbak manten ki? Gandengan toh Mbak? Suaminya gandeng Mbak? Lah, ngono. Aku dino ki glunyur. Aku nek eling uswatun karo sapa Andri niku eling dadi ngantenku biyen. Lho lho lho. Eh, disesene mungkin lho Gong, apa mungkin lho. Lho iya ro. Yo ngantenan. Yo ngantenan meh. Yo anu, lungguh ngene iki. Gak. Nek padi-padi iki. Ora. Lah lungguh nang ndi? Dilungguhno lesung. Ya dilungguhno padi-padi wong dadi nganten kok sok ya takonmu. Ya diketuni apik ngene iki. Gak. Kowe nganggo apa? Nganggo helm. Wah, dah nganten yo nganggo kopiah kok sok takonmu iki lho. Ya diklambeni apik ngene iki, Gok. Iya, yo yo gak. Ya diklambeni apik kowe kok sok. Nganggo klambi apa? Nganggo klambi sak. Oria ngono to. Iya. Kowe kok sok. Ya disoteng ngene iki barang. Gak. Ora di syuting dhek biyen ra nang syuting. Syutinge Gusti Allah srengenge. Layake gosong.
Bosok ngene dek biyen ki aku putih lho tok. Lahir procot ki putih, gandeng mbokku dek biyen ki ngelingi wong jaman biyen. Nduk, sok mbiyen nek anakmu pengin gak duwe penyakit kuningen nek esuk pepenen ning jaba. Bareng di pepen mbokku lali radintas ngantek sore. Akhire gosong. Kepian ya putih, ya. Ya upacara adat ya nganggo temu. Ya temu. Ditemokno kowe. Ayo ditemokno. Nang isor tarup? Gak. Nang isor apa? Nang isor gubuk. Mestine ya tarup kanggo dadi manten kok. Nek nganten kae ketemu terus balang-balangan gantal. Kowe ya balang gantal bojo. Gak. Balang apa? Balang boto. Ya balang ya beras kuning gantalan. Bu ayu kok balang boto. Wah bundas kabeh iso. Ya diringi nganggo musik elektron ngene iki. Gak. Nang nganggo apa? Mbah nganggo apa tutukan apa tontongan mbah apa kok iso. Mestine ya nganggo elektron. Ya diring wong akeh. Gak. Nganggo diring sapa? Pedet. Mesti dadi nganten ya diring wong akeh to tok. Nusui. Lah ketakon. Lah nek bar balang galangan gantal, yo enek wijian banyu. Kene iki wiji banyu apa ora? Gak. Wiji apa? Kocan. Yo wak banyu, banyu bening. Lah nek wis bar diwiji banyu bening terus ngidak ndok mak. Tus. Kowe yo ngidak ndok? Gak. Ngidak yo apa? Telek. Tepapuk ambe kowe kok. Yo ngidak ndok. Takonmu dadi manten iki apa? Ngidak ndok. Ndoke sapa? Ndokku dhewe. Jemberi wong. Wah, takonmu. Wah, jowo-jowo ngono. Lah ya takonmu dadi manten ya dadi manten. Mantenku dek biyen iki susah tok aku. Susah, susah. Jaman semono. Jaman semono ape nyileh klambi ra duwe klambi. Penak dadi ngaten. Gak. Mosok ra penak. Mas, penakku bengi. Penakku bengi. Sopo dadi nganteni nake suwengi larane pitung bengi e? Aku bengi malah ra penak kok. Malam pertama iki aku ning jero kamar. Lah ngene maratua srek-srek ning ngarepe. Aku ya ora sida piye-piye lah. Srek-srek bareng malam kedua pe dasare maratuane sinden karo nyanyi. Iki weke sapa? Pake nyori ya kununduk sak karepmu. Wong aku ya bar karo mbokmu. Srek adik itu dan melok bar sholat isya, bar sholat isya. Mas manten guyu to mas. Mas Andri. Wah to ya ternyata. Wah ini dunanya jemah kok. Jemah. Kau ya wong Islam. Wah aku percaya nek kau Islam. Yo Islam. Mau bar tindak ke umroh. Islam to yo. Umroh. Umroh. Rasa. Umroh. Umroh ya umroh abah pem lo kok bisa. Lah aku murah murah. Musa murah murah. Kau ya wong Islam. Yo Islam taat beribadah insya Allah. Yo nindak ke sholat lima waktu. Yo alhamdulillah yo. Sunah sunah yo buat tindak. Yo insya Allah. Saya ini dinone apa? Dinone jemaah. Wong lanang nek Islam kudu. Jumatan. Sing wis ba balik. Balik. Pak hukume? Wajib. Nek orang jemaahan ping pisan. Iki dosa. Dosane sak pira wedi ta? Wedi. Ya. Apa mung kuwi sapi? Duwe. Pira? Loro sapi ning omah. Oh iya lho, tani ya. Oh, ya aku ya apa-apa tak garap kok. Dina jemaah. Iya. Wis macak melitit. Macak. Delalah masjid wis bar kira. Heeh. Wis khotbah wis sampe bar. Iya. Wis sampe nindakke salat. Heeh. Kok budal ngopi? Ora budal ngopi. Lah ngopo? Kowe lagi telung jangkah. Pelat. Jiro lu dibengak tangganem. Gong. Sapi nemucul. Ayo. Kowe budal jemaahan apa nginggahi sapi? Yo nginggahi sapi. Lah, Gus dosa kowe. Lho, lah kok iso? Telat salat kowe. Jemaahan ya? Budal jemaahan. Yo jemaahan sik. Sapine ngenteni tandurane tangga 6. Lho. Oh iya. Dilaporo lurah kowe. Iya iya. Ah, gampang. Piye? Nek pas Jumatan aku pe budal jemaahan sapi kucul mangane tandurane to. Ja. Sapi ku tak kethil tak gone masjid. Enelek goblok. Sapi lah terus piye polaku? Lah iya kowe wong Islam to? Islam. Wong awakmu yo bar tindak nang Mekah. Iya. Ha iya. Dina jemaah wektune mepet arep salat, lagi telung jangkah kowe budal dibengok tangga. Gong. Sapi nemu cul mangan tandurane tangganem kowe abot budal jemaah apa nginggahi sapi nem? Sapiku. Lah iya kowe dosa, dosa dicatet malaikat. Wah, wong marke dosa go didiyo. Jumatan, Jumatan. Jumatan. Iya. Sapi nem tek mangan tandurane tangganem kowe dilaporo lurah. Lah aku terus piye? Sapi kucul. Aku gak jeman dosa. Ya sapiku tak dol enak no. Lah kowe mosok ya iso. Urung didol kok. Lho umpama lho umpama kowe kaya ngono ki dalam proses seperti itu mosok iso. Iya iya. Lah saiki umpama pas jeman. Iya lah sapiku budal jeman. Sapi kok budal jeman.
Sapine muncul mangani tandurane tangga. Iya. Kamongko kowe kudu jumatan sing dhisikne sing ndi? Sopo? Kuwi nggae sapi to apa jumatan? Sing duwe sapi sopo? Lho kowe gak duwe sapi. Sopo sing duwe? Ngomong nek gak duwe sapi terus tak takoki. Lanjut sapi tuku. Duwe ra gaplek kok dunungan. Utang aku. Gayam blangkon mborder utang. Lho. Blangkon ngene iki yo, dekane kopiah iki. Dah. Rikala pembukaan Asian Games karo Pak Jokowi dinyang 15 juta lho. Gak tayehno, telek. Lho, kopiah ra diadake kok. Tenan 15 juta lho. Lah kopiah kok 35. Lho. Karo Pak Jokowi lo dinyang 15 juta, ora tak yeno. Istimewane apa? Lho karo sandase kok. Lah aku nek raup piye? Saiki goblok. Mosok ditugas sandas. Lah ya dijaluk sandas aku yo iki padha aku adol gedang. Lho gedang apa? Gedang uli, gedang uli. Gedang uli ini sak pundun? Iya. Payu 250 juta. Gedang uli jos. 250 juta. Sak pundun. Gambok yeno. Ora takekno. Goblok kowe. Gedang ulin paling 50.000 250 juta ora mbok yehno. Kurang larang. Lho kok iso ki lho? Tanahe sak hektar. Tanahe didisekno aja gedange sik. Lah kok ora lucu. Iso lambe. Duwe Mas. Duwe. Eh. Kok njaluk duwe ki ngono bendaramu. Ha iya. Raja lan ratu. Lek ora pareng ngono. Lek Andri. Kang Andri. Kang Andri. Heeh. Penak dadi nganten. Gak penak. Neng ngono ijol Mas, sampe neng kene Mas. Oh wis ijol piye kok. Tak takoki Kang Andri penak ta dengan gak. Neng ngono ijol aku sing lungguh kono ben digandeng bojomu. Jajal penak ora ngono lho Mas itu. Lha iki mong domase nang ndi to Pak Rai? Lho iya. Oh lho iya. Domase sini. Munggah. Kene. Kene. Ayo munggah. Papat-papate ndi mau? Ayo sini. Papat-papate ayo. Ayo. Iki. Ayo kripik gedang kripik telo. Sithik dak. Jumat iki ayo ayo. Jemah. Tegese nek sing lanang maju sing wedok gage mlumah. Wah, iya kuwi cacake. Sing lanang maju sing wedok gage nang mlumah. Maksude nek sing lanang duwe kekarepan demi kemajuan keluarga sing wedok gage mlumah ki nyengkuyung ora kotor satang-atang ngono ora. Nek bar maju wedok mlumah mesti genten setu, tegese setu. Setu kuwi kudu sing set barang sing metu. Oh, ngono. Sing metu sing wis lanang ora satu. Kene, Dek, kene papat. HP-ne selehkan. Iya. Wah, oh, HP nyilek kok. Sini. Kono, ning ngarep kono, ya. Yeah. Aku ki mung lo bingung. Bingung lah apa? Arep rene ki lho, Mas aku. Di bawah aja enggak apa-apa, di bawah ya. Teko. Ya nunggu kene sik. Oh, duduk sini dulu. Teko yeah. Karang sono iku arep menggo ngiwa kok menggo nengen Bu Ang. Teko Sendang Rejo. Malah teko Sendang Rejo hubungan perkara karo numpak motor ngantuk. Duwe HP nggo mbok GPS. Apa kuwi panganan apa? Panganan kudu sing GPS masa raroh jadi kayak gula gitu? Iya, gue liat S wih GPS sih kan gue alamat gitu weh, iya ya GPS, gue tulisannya raroh ini wong tempuran toh eh? Wong tempuran kenapa? Dungak ke wong tempuran, si rawoh wong tempuran numpak jaran budale pinggir sumur terus? Wong tempuran tak dungak no subur makmur amin nah. Numpak jaran lewat pinggir kali. Terus? Wong tempuran tak dengak nuakeh rezeki. Amin. Kuyon malu dengak. Masuk dek. Numpak jaran. Jaran ini sopo. Jaran ini tak tumpai. Gawe pari adil tak kenapa kok tumpak jaran. Jaran tumpai kue pura rekosok kue semua gede nih. Lo kue gerdu. Jaran ini raneng. Urcane reneng. Aku kalah kowe pileh. Lah iya. Apa? Nandur bengkuan. Nandur bengkuan iki. Nang sor wit greng. Ya. Ibu-ibu tempuran kabeh muga muleh tak dungakno meteng bareng. Masuk. Masuk, Dik. Meteng bareng. Terus sing susah bidane. Lho kok iso budane? Apa ya periksa ra wis-wis tok. Lho, piye? Piye lho ngenang ngene kene nggur kemrintil ngono. 2019 apa? Tata cara melahirkan akan dirubah oleh pemerintah Indonesia. Nganggo apa? Remote control. Mosok wong bayi nganggo remote? Kandhani kok ya. Sing remote kuwi sunat. Sunat iki di remote. Nek wong bayi ra kena kok bayi masal, melahirkan masal itu ndak bisa. Oh, bisa ya. Nek remote nek sunat kuwi iso sunat masal. Ngono ya. Nganggo remote tahun 2022 nganggo remote. Nganggo remote. Jadi sunat masal, heeh. Bocah kae wis coplok blong katoke, heeh. Udo kabeh? Iya. Heeh, kok dadi kenteng. Heeh. Dikenteng iki dijarake ya. Iya. Ayo sing kurang dhuwur ngendhek. Heeh.
sing keduren ayo ngendek, sing kurang dhuwur muncul, ayo sing kurang maju, sing kurang mundur maju yo. Dada anu oh modot iso pake melok bareng. Oh sing modot iso pake. Pake. Nah, bareng ngono karek sret. Dicret-cret cret remotel. Tel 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 mbok liwat tel. Oke. Buat aku ngono kuwi nek ling sunat nek saiki kan jamane laser apa nek aku sunat dhek biyen ora usah sunat wis dadi dhewe. Tenan. Dek biyen aku jamanku sunat tahun 80-an ya. Dek biyen iki anake ora duwe. Kuwi ape sunat kuwi dipijeti. Sing mijeti Mbah Bi. Ya ya Mbah Bi sing mijeti. Ya. Pijeti Mbah Bi ning dhuwur. Dek biyen aneng kasur aneh ning dhuwur galar. Galar. Dhuwur galar. Terus lah galar kuwi pinggir kandang wedhus. Ya. Aku dipijeti Mbah Bi iki ngantek 2 jam keturon. Pengen nek ora kudu nguyuh. Ape kandha Mbah Bi ora wani. Cah cilik. Tak brosotno galar. Bareng nguyoh cur wedhus mara dikira mie mboke dicokot kacake dadi dane yo kanthi jleber wah buke ayu sing roh wah bayangi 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 sunat iki mangane sunat modern ngono lho kan jaman biyen ayo kene keripik gedang keripik telo kene timbang sak ngantuk. Ini ayo berdiri. Berdiri, berdiri. Sini sayang, turun sayang. Ayo sama sini, ayo sama adiknya, ayo sini. Ini sini, ayo berdua sayang. Kamu nyangan-nyangan ya sayang. Berdiri sayang. Sini lo enggak apa-apa, ayo. Sama ini sama temennya. Kamu medun dong. Medun ayo. Turun, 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 turun. Hup, seketap, hup. Hup, mandeko disik. Eh, anak esopo, kaya Allah. Telentreng, telentreng, mateng. Telentreng, telentreng, mateng. Cah Mama minta mimin mama. Sapa jenenge iki? Mbok anggap estung mbok jaluk. Ora estung mbok jaluk. Ini mamanya mana mamanya? Ya Allah kayak mamanya cilik. Siapa sayang namanya? Parah. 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 Parah, rumahnya Parah. Mana? Oh tempuran. Iya, aja parah-parah nemen gak? Iya. Sopo jenengmu sopo? Seli. Seli. Main di? Bojonegoro. Negara ndi? Ngampel. Oh, ngampel. Kini sing melenuk iki. Iya, sing gedhi. Matoh kaya bung labuh. Ya Allah. Kok iso kaya bung labuh iki lho. Matoh tur pengkoh. Apa pengkoh iki? Dijak empeng-pengan ra ngira pekoh. Maju, Mbak. Sini, Mbak. Waduh, senengane man iki. Iya. Senengane tukang kendang iki. Mumpluk-mumpluk iki. Kentil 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 kentil. Caedan. Parmane itu sing kuru gak seneng sirine gak penak. Piye? Jumbat. Mbak sinten iki? Nia. Nia dari mana Mbak Nia? Kedung Adem. Walah waduh man. Dari Kedung Adem tanggane iku lho sing ngapa penyanyi Abang itu kenal enggak kamu? Mosok Pak Kondok enggak roh kowe? Eh. Kowe ora usah nemenem takok kuwi. Apa? Bojone Zen kuwi. Kuwi bojone Zen kuwi. Ya krek. Bos rejet tukang sound. Ngono meneng asen. Sedorat bayaran kowe kok. Kowe ra kandha nek nggone kancane. Lah iya kok. Tiwas tanduk kaya bung labuh. Iya iya. Jias ya nek golek. Mulai kandha rejet. Iso entuk matoh ngene iki. Tiwas tak tawakno manjen. Oh, kok. Sorry ya Mbak ya. Saya ndak jarak. Saya kan gak roh. Kak, bujun. Bujune. Ya apa? Mulane to takon dhisik. Lah iki ku ora roh, mbok apakno ya ndek dhisik. Oh, alah, iya istrinya Mas, istrinya Mas. Oh, alah wis bujune. Sorry lo, Bro. Aku kan gak roh. Ya krik isin aku. Lillahi ta'ala gak roh. Lho jeneng meneng ndodot. Caedan. Wah, alah kowe menenge tak kira ya jek perawan to jek ndelah. Perawan dhuwur. Wah, alah nggih, empon pinten tane kan Mas Jen nikane kok? 3 tahun. 3 tahun alhamdulillah. Pas berarti dereng? Sampun. Sampun, berapa, Mbak? 1.
Satu. Alah, kulino diuntir lah yang ini. Hasilnya wes, nek kene Mbak siapa, Mbak? Mbak Nia. Kene ndak mudun-mudun. Turun. Sengkae. Aduh, ini anaknya berapa tahun, Mbak? 2 tahun. 2 tahun. Yo sabar nek ditinggal Kang Sen ngeson ya. Heeh, iki dilengkas ra payu neh kok. Yo. Ngipi jan ngipi. Wah. Ngipi nguntiri. Nguntiri anu. Tetap potenso. Heeh, sing wetok kleru. Wah iki man iki. Antarana Mbak Nia, geser sana, walah mantune Pak Paidi to ki mong. Wah, iki lho man masuk, Dik. Masuk, Dik, iki, Dik. Wah, celing iki. Wah, separo abut gitu. Mobil apa sih yang bikin yang malu? Kamu mobil apa? Mobil mau bilang sayang tapi kan aku isi. Iya. Andaikan kamu berdiri berdua, iya. Seandaikan kamu sebagai mbaknya, sebagai bunganya, kamu sebagai apa? Kumbangnya, iya. Biar ngentup. Andai kata mbaknya itu kompornya, kamu jadi apa? Aku jadi pancine. Kok bisa? Bensin numpang terus. Andai kata masuk mbaknya di... itu ambulan, kamu jadi apa? Masa aku mayite. Hei, wong-wong kita ora rela belas, napa toh? Apa gak rela iki? Gak rela. Ayo Mbak, mulai Mbak. Mulai piye? Ngetoke wis wayahe kok. Lah aku kok gandengku ya ditapuk karo Zen, aku lara kabeh malah. Kene. Mbak sapa jenenge? Podo. Oh, Mbak Nia. Juga Mbak Wangger jenenge Nia rek. Gedhe nek. Nek pir lahir rendeng ya, Mbak. Oh iya, Mbak Nia dari mana? Tempuran juga. Masih sekolah? Kuliah? Sekolah. Kelas berapa? SD, SMK. Sudah punya pacar? Wes ya wes, alhamdulillah nek wes. Loro-loro ini nek, ya. Saya tahu salah kungkas. Ya. Minta lagu apa Mbak Nia? Mbak Nia, jangan di situ dong, kamu ntar kena panas. Panas nggak apa-apa, tapi lebih panas lagi kalau kamu digoda tukang syuting. Aduh, mentol tak baco anam. Wanita, istri nek ngerti aku. Alah wing maca alim sak iki ngene tanggane dhewe. Kene malah kukur-kukur. Lagune apa, Mbak? Mbak Nia? Mbak Nia Kuadrat. Anaknya cewek apa cowok, Mbak? Cowok. Siapa namanya? Oh, Pak Irsyad Yasin. Oh iya, ayo naik bebek. Iya. Ayo. Lagi piye? Ini bebekmu sana bawa renang ke sana bawa renang ke Blok M. Blok M Blok Mawot. Blok M Blok Mawot ya. Guzu Blok Mawot. Mawot itu saya kira koyok ngono kuwi ya. Tempat wisata, pasar burung. Pak kok pasar burung iki lho? Lha apa? Mawot kok pasar burung? Lha apa? Wong Mawot ki wonge ramah-ramah, apik-apik ora koyok wong ndi-ndi. Jajal aku deknane liwat ning Mawot sing wedok-wedok istowo. Mas gak mampir, Mas. Ora kenal lo dikon mampir, saking api lo tok. Lomo ya. Iya. Bare 100.000. Parman gak roh, Parman. Rome, anu, di kulo rengel gini. Cangkring kok. Cangkring jadi gue. Bah ini kena RT cangkring. Alah kenapa Mbak? Perikanan kiri. Apal bujurnya tukang sono iyo. Kulino disetelo sono deh. Ayo, bersama Son. Piye? Oh ya dibantu ya, Mbak Elsa, dibantu prok jadi aku ya, jadi iki. Cek. Nang prok kono sing metu e. Sulapan Ceng. Berarti. Ciro lu. Cahaya nada, aku mau menek ler. 50.000 naik kok.
kanan kiri. Sorjo bergoyang bersama Aldi Soteng. Hey, bersama tukang son. Hey. Ayo medun kene pisan, Mbak. Ayo medun baturi. Bapak Ibu, Bapak Egi adalah Ibu monggo katuran wonten ngajeng tamunipun badhe ngersakaken kondur nggih. Rasane lagi suwun khusus ya, keluarga Pak Paidi, kula suwun foto. Keluarganipun Pak Paidi sedaya kula suwun foto, nggih. Matur suwun. Iki ngene Mas Antok, awak dhewe ngaturke gunge panuwun kunjuk panjenenganipun Bapak Paidi dalapun Ibu Siti Muniah. Ya, Kang. Ora lali kanggo Kang putrane Mas Sen sing duwe sound system. Dungane awak dhewe muga-muga sak bibaring acara iki rezekine ra lokak ning tambah kebak. Makmur sarwa kang tinandur, gemah ripah lojinawi, panjang umur kathah rezeki. Sedaya panyengkuyung ngaturke gunge panuwun Mas Antok. Iki priyase sapa, Kang? Sapa Cantika
Glonggong. Glonggong. Salon Santika. Heeh, terus Aldi syuting. Sound sisteme nggone Kang Sen Dewi. Kang Sen Dewi iki warga Plosorejo. Bek menawa duwe gawe ora usah ado-ado sone. Langsung ning gone tanggane Mas Sen. Ya wis penak. Ya wis penak suarane. Banter. Heeh, tanggapane ya murah ya. Pang gedang sak tundun. Ya wis beras karo mie nek wis cukup. Sak tepak. Ya kok tepak. Elektrone apa iki? Cahaya Nada saking Kampung Baru. Kulo pribadi minangka MC Pranoto Coroki Banu Asmoro. Kulo Dimas Bagus Santok Kliwir. Kulo Bagong Markentut. Iya, nyuwun pamit pangapuntenipun ingkang kathah. Kanti mengkaten kita pungkasi akhiru kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laut laut laut. Kukut kukut kukut. Lucu lucu, sing penting guyu, matur nuwun.